Aku ketepati rahayu Rahayu cepatan dino iki katurake penuwun kelawan sedu Gusti Gusti saengga isa makumpan ing papan pakonan iki sliramu karo Sukina nglakoni jejibahe jenenge laku pribadi kanggo nata alam pribadine dan alam jagat rayane Guru ya. nggih Yang. Ning papan bangunan Gua Suro Nggih. Ki Ageng Gripik Guru ya. Nggih Yang. Dadi sing jenenge laku kaya mungkin iki demi tujuane apa? Kanggo nyelarasake babagan semesta ing pribadine kalawan semesta ing jagat rayane Guru ya. Nggih. Dadi para siswa Palagan Karipan Nusantara kuwi nalikane lagi sinau belajar babagan pangilmu dan laku kuwi iso dibagi telung perkara ngono ya. Nggih. Kira-kira telung perkara ki dong ora ngono kabul. Sak mengertos kula zahir batin kalih niku yang kalih semesta yang. Ya, kuwi cara luase utawa jembare ngono kuwi ngono ya. Nggih. Dadi anggone napa pangilmon siswa Palagan kuwi sing kepisan nalikane lagi ajar pangilmon dan laku kuwi mesti duweni kesifatan. Sifate sing pertama nek lagi napa ilmu lan laku kuwi sifate sombong ngono ya. Nggih. Sing kaping loro mesti nek wis saya suwe anggone sing sinau sifate rendah hati utawa ngasorake. Nggih. Maknane ngasorake pribadi ngono ya. Nggih Yang. Sing kaping telu nek wis tambah jero tambah ilmune sangsaya ngerti utawa kebuka kesadarane lamun sira jajane ora ngerti babagan apa to apa maknane lagi ngerti sejatine manungsa kuwi ora bisa apa-apa ora ngerti apa-apa karena ngerti babagan kesadaran marang kang nyipati kang dayani marang obah musike ngono ya. Tak ngono ya. Nggih Yang. Dadi lumrah nek lagi sinau pisanan kuwi gleleng kemaki lumrah ngono kabul. Angger ngono ya. Nggih Yang. Iki pancen tahapane Ilmu. Nggih. Rapopo. Nek ora gleleng dudu murid yang toko ngono ya. Angger ngono ya. Kuwi tahapan sing pisan. Nggih. Tahapan sing kaping loro nek sangsaya jero anggone sinau golongan tahap ilmune yang togo. Kuwi sangsaya mawas diri, sangsaya jero pangertene, sangsaya rendah diri, utawa rendah hati gitu ya. Dadi wis mulai ilang kesombonganipun. Nggih Yang. Nek wis ora duwe kesombongan, baju lagi ngerteni jajane aku ki ya bodoh ora ada apa-apa karo ilmu ki ora enek watese. Sangsaya sinau, sangsaya ngilmu kuwi tanpa wates anggone nyinaoni tumrap anggone nglakoni kuwi ya. Nggih Yang. Tapi cetok kuwi ya. Nggih Yang. Dadi nek sliramu nyawang obah musike para siswa Palagan Karipan Nusantara kuwi ya kudu dimaklumi. Khususnya ada dini sing lagi padha sinau lan laku ngono ya. Nggih Yang. Dadi aja malah mbok guyoni, apa meneh mbok ece ngono ya. Nggih. Apa meneh nek durung tekan pangilmune isih duwe tahapan sing kepisan iki mau ngono ya. Nggih Yang. Nek sing sifate kepisanan iki malah lagi napa ngilmu lan laku lagi sombong ngono ya. Leres. Lah nek mementahi akhire lara ati rasane geloku jiwa ngono ya. Nggih. Karena wis merasa, wis krasa bisa apa mergo wis laku marang tumraping ilmu. Nggih. Wong aku tak rewangi laku, tak rewangi tirakat saben dina saben wengi ngono ya. Lah kok mbok paido kasarane ngono ya. Nggih Yang. Akhire marakake kuciwa gelo atine.
kuwi sing tahapan sing pisan ya. Nggih. Sing tahapan keloro kadang wis mawas diri, rendah hati utawa wis ora duwe sifat kesombongan arep diguyoni pada bahasane di apa bahasane ya di goda utawa di bebeda ngono ya. Nggih. Wis ora ngrasake apa karena wis mawas diri ngono ya. Nggih ya. Apa meneh sing sasa jero wis rumangsa ora ngerteni ora bisa duwe kemampuan apa-apa ngerti marang sing dayani sing nyipati obah musik iki mau sasa tambah lega-legawa jembar pikire luas samudra dene ngono ya. Nggih ya. Tabatak ngono ya. Nggih. Makane Gusti Rabu kabul nek ana sing lagi siswa tahapan sing kepisan iki lagi gleleng-glelengi aja itu mendakku jiwa ngono ya. Nggih ya. Kajaba yen aku sing itu utawa aku sing guyone kuwi tak unggahake gratis utawa tak unggahake ngunde ngono ya. Nggih ya. Beda nek sing geguyon sliramu karena padha siswane kuwi marakake kuciwa gelo atine. Beda nek sing guyone yange ngono ya. Nggih ya. Lah nek sing guyone yange kok malah nesu lak ya lucu ngono ya. Salahne ngono ya. Terus ya. Makane nek ana siswa sing tahap kepisan iki mau kudu dimaklumi dengar janji wis kulino tak blesek-blesekake. Kulino tak mentahake berarti arep munggah derajat ngono ya. Nggih ya. Kasane koyo dene kabul kowe iki pas ngaji ning padepokan. Nggih. Aku bebedo kegoda karo sing jenenge gendeng kae ngono ya. Nggih. Kita istilahnya sematrap laku apa jenenge 4 penjuru mata angin. 4 penjuru mata angin. Nggih. Kadang nyambung karo 4 penjuru mata angin, katut angin ning ngendi? Papan ya. Nggih. Angin ngetan melu, ngetan. Angin ngalor melu, ngalor. Angin ngulon melu, ngulon. Angin ngidul melu, ngidul. Angin munggah melu, munggah. Angin mudhun melu, mudhun. Kuwi pasti basane kosa sanepone ngono ya. Maknane nek wis laku matrap sing jenenge 4 penjuru, angin ki mau kudu duwe ketetekan. Duwe sing jenenge pemikiran rasa sing kuat, ora gampang owah lan gingsir ya. Nggih ya. Dadi tetek ning tengah-tengah. Ora katur rono, ora katur rene. Yen duweni prinsip janji kuwi pituduhe ngesti dawuh kalawan gurune. Kuwi ditindakake kalawan keyakinan lan mahane guru ya. Nggih ya. Cok ya. Nggih. Dadi sinau ki kudu duweni sing jenenge prinsip utawa duweni sing jenenge ketetekan. Lumantar tekad ati. Supaya ketemu kalawan Gusti ngono ya. Nggih ya. Dadi nek ana siswa sing tak gojloki, sing tak godani, kuwi berarti siswa-siswa sing lagi tahapan sing ke-1 ki mau ngono ya. Nggih ya. Lah nek sing loro ketelu ujiane tingkatane wis beda. Meneh ngono ya. Nggih ya. Kang Kabul iki aku wis alhamdulillah wis tingkat loro Kang Kabul, kasane kuwi ngono ya. Banjur kabeh nyoba ya tak jajale ning ati ngono ya. Nek tingkat loro kudu ndak wis rendah hati. Akhire dicoba, dibebeda, digoda, digawe mangkel. Kira-kira ya sing rendah hati apa? Ora. Apa sangsaya rumangsa lara atine ngono ya. Nggih ya. Kadang wis rumangsa rendah hati bareng digegoda, diguyoni malah keloro. Lah ngono kasarane ngono ya. Nggih ya. Lah kuwi sangsaya tambah jero meneh. Aku alhamdulillah wis tingkatan 3 Kang Abul. Aku ki wis ngerti, aku iki ora apa-apa kabeh sing ngubahke sing kuwasa. Sing nyipati sing kuwasa, dayane sing kuwasa. Banjur kabul mbaten ya tak coba kasarane ngono ya. Ada kuwi ngono ya. Nggih ya. Barang dicoba nek isih ana rasa gelelanku
Jiwa berarti durung paripurna laku lan ngendi ngono ya. Karena cobane kuwi alus-alus ngono ya. Nggih. Nyobane piye? Kabel cerita. Wah, alhamdulillah. Anu Pakde kula wau kuwi nulungi tanggane Kang Slopan. Menak sabur rokok langsung mari Pakde, asale ngono ya. Banjur sing tahap 3 ki, nek ngono padha Kang, aku wingi ora nek kowe kan sing nganggo sabur rokok, aku gur meneng wae lho ora apa-apa kasane ngono ya. Nggih. Kasane ngono, kuwi ngono ya. Nggih. Tak dicoba ilmu kuwi ra gampang. Nggih. Kudu dites ya. Leres. Sing jenenge menungso sing wis duweni daya energi sing tanpa wates. Kuwi yang dites kelawan apa wae wis ora duweni sing jenenge efek utawa pengaruh ngono ya. Nggih. Karena wong sing dayane gedhe ngene iki gedhe iki wis selaras kelawan alame. Dadi wis ora kena sing jenenge godha, beda lan rencana. Ning uripe bagus kokosen tosa ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Kuwi rahasiane wong sing wis duweni energi daya sing gedhe. Kuwi iso ndayani sak kabeh ande ngono ya. Nggih. Yen ana wong nanda pepeteng iso digawe padang. Kasarane ngono kuwi ngono ya. Nggih. Wis iso sumbangsih kalawan bondo bau lan pire. Wis ora gawe ribet marang seki tare ngono ya. Nggih. Tambah cetok ngono ya. Nggih. Kira-kira apa sing perlu ditakokake lho Kabul? Mboten wonten yang sampun jelas sanget nika. Cetok ngono ya. Sampun. Coba tak tes mau tahapane wong belajar sing palenggahan karepan Nusantara kuwi ana 3 apa wae disebutake Kabul. Ingkang sepisan niku sombong, ingkang kaping kalih rendah hati, ingkang kaping 3 kesadaran yang dados awake dhewe niki mboten duweni pangilmon, mboten duweni kadigdayan sedaya saking kersaning Gusti sing kuwasa. Kuwi tahapane ilmu nek palenggahan karepan Nusantara. Kok nek siswa kuwi wis padha ngerti babagan tahapan-tahapan iki, besok ilmune cepet dadi, cepet gayuh kasampurnaning ilmu. Kelawan laku sangkan parane mati. Dumugi kasampurnane mati ngono ya. Nggih. Dadi belajar nek kene iki ora kok unggul-unggulan utawa pinter-pinteran utawa cerdas-cerdasan, kuat-kuatan laku utawa pinter-pinteran ilmu ngono ya. Nggih. Ana keng sangsaya tambah jero anggone sinau, sangsaya kudu ngerti samubarang apa wae saka apa sing dialami dilakoni kuwi dipasrahake kalawan daya pangerane Kang Maha Nyipati, Kang Maha Ndayani ngono ya. Nggih. Aja sampe ngetutke sing jenenge hawa, sing jenenge kepinginan utawa keneksan ya. Nggih. Karena apa manusia kuwi nek isih nuruti kepinginan apa keneksan kuwi bakal oleh sing jenenge nampa gelan ya. Leres. Tak ngono ya. Leres. Contone sliramu ndonga pengen ngene pengen ono kok ora kabul-kabul akhire marakake gelo lan jiwa. Karena apa? Akeh pekarepe, akeh kepengin nane ngono ya. Nggih. Makane tak ajari yen sliramu ndarmakake uripmu kuwi marang alam bawana jagat raya iki besok alam iki bakal nampa apa sing mbok dharmakake kelawan alam semesta ngono ya. Leres ya. Contone nganakake cok bakal ditampa karo ibu bumi, direstui karo Bapa Angkasa, oleh redane restune sing kuwasa. Ndadekake dongane mandi karena uba rampene kuwi mau lho ya. Nggih. Tak lho ya. Nggih. Dadi tekan tingkatan ilmu sing paling jero iki mau apa sediane bakal dadi hajate ya bakal kabul. Ananging tanpa pekarep utawa kepinginan murni saka sing jenenge laku lan tirakat ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih.
Makane tak jaluk belajar ning ngene kuwi kudu dingerteni alon-alon. Adik-adike dibimbing, dikai pangerten supaya luwih jembar pikire, luwih luas atine, ben iso nampa pangilmon lan lakune. Supaya iso ngerti babagan tujuane jajane sinau ning kene iki kon ngopo arep ngopo, terus piye akhire ngono ya. Nggih, Yang. Tok ngono ya. Nggih. Pelajarane wis cetha, tujuane sampean parane mati, dumugi kasampurnane mati. Kuwi lak wis cetha ngono ya. Nggih, Yang. Nanging kadang kala isih akeh ngetetake warna-warni isine donya. Sing sipate gur sementara ngono ya. Nggih, Yang. Kamangka tujuane iki bakal nggayuh sing jenenge urip kang sejati, urip abadi. Ketemu sejatine urip hakikate sing sejati ki ngono ya. Nggih, Yang. Tak ngono ya. Nggih. Makane kenapa kok saben-saben Sukina lan siramu laku pribadi kaya mengkene iki ngasah babagan pangerten ngilmune kelawan lakune supaya ngajarake kelawan siswane ya ngono dayane saka pangeran kang nyipati kalawan ngilmu lan lakune kang diturunake marang siswane ngono ya. Nggih, ya. Tak ngono ya. Nggih. Dadi pengalaman-pengalaman rohani kuwi perlu digusakake utawa dibijakake kelawan gurune nek karo kancane sewates sering wae ngono ya. Nggih, ya. Tak ngono ya. Nggih. Karena apa? Iki nek ketemu sing lagi tahapan 1, 2, 3 ki wis beda-beda anggane nyikapi ngono ya. Terus, Yang. Kasarane ngono kuwi. Karena sing jenenge padha siswane kuwi kadang kala sik unggulan. Lah iki lagi tahap 1 kok teko sing tahap 2 lak ya kocer ngono ya. Nggih, Yang. Agar malah DC wae ngono ya. Terus, nggih. Aku wis nglakoni ngilmune Yang sing kae tak lakoni. Hasile ngene-ngene lah ketemu sing wis tahap 2 ya kudu kunci ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih, Yang. Pemene ketemu tahap sing ke-3 ngono ya. Makane nek sering langsung babakan apa sing ora dingerteni rasane critakake babakan lakune. Nek crita babakan lakune karo gurune ngono ya. Nggih, Yang. Tak ngono ya. Nggih. Ya dene ngono kuwi secara wektu moga-moga apa sing tak sampaiake iki dadake tambah padhang nemu cahyane babagan pangilmon kanggo sakabehane para siswa palanggan karepan Nusantara. Sing duweni tujuan babagan pangilmone ketemu babagan sangkan parane dumugi babagan kasampurnane ngono ya. Nggih, Yang. Karena urip iki paribasane mesti uja lan diuji piye carane anggone bali ngono ya. Nggih, Yang. Tak ngono ya. Nggih. Wis cukup seduae dilanjut anggone laku tirakate ngono kabeh. Nggih, Yang. Istaken dawuh, Yang. Saku ditepati rahayu. Rahayu.